nyadek kayak 10.000 damel apa mas rawon inji hanglanan teko dibuka tutup meja beduk-beduk dadi rawon sujud syukur hanglanan alhamdulillah rabbil alamin Gusti sampean maringi tiang istri kula tiang istri kang solihah masya Allah kula mari-mari demen ambil rabi kula wene 10.000 dadi rawon dek ngaturi klendi kok cukup kang celonan riko ndol karo wis kang isun diangkel ambir kok bukan pun mulai isuk mikir yang ketemu cukup mulai kesuk sarung ngono pian kok ya celon niku ndol karo wis ya diangkel isun kan mikir-mikir ketemu 10.000 ya